podang kuning. Oh, pengen salim kok, salim sik kene ya. Kene salim sik. Salim. Salim sik. Podang Nggih, kuning. matur nuwun. Nun sewu, asmane sinten niki? Sinten? Mbah Bati. Ti. Nggih, Bati. Mbah Ti. Apa mau jelas? Podang kuning. Podang kuning Cangkep sendika. ngangge bawa napa langsung tayub niki, Mbah? Langsung. Pripun? Bawa jare bawa. Oh, bawa. Bawane ora melu, Mbah. Enggak Bawane ning omah turu. ya ini musuk turu. Turu. Oh, dolanan kaya bocah e. Oh, ndi Bu? Kene Lek. Aja gur-guran HP kene. Dibawani sing kepenak gandeng pamungkutan gawe legane ati. Nadyan wujud temong paksi Copo wong ora sing sengsem kare nyawang wong ayu suarane apik. masa iya Mas Tenang. lagi iki lho enek wong lanang sing lemah ayu Masya Allah. Enggak, masa kok enggak tahu ngomong to, Jat? Ora. Coba ayo digandeng ayo coba. Fragmen iki kowe gandrung karo ayo gandrung kita tak wae kesempatan lah gitu. bocah kuwi ora kendel ora kendel cemen Wah. Ora kok perkara gak kendel. lah pripun Bisik-bisik karo aku. napa Aku nek wedok malah gak doyan. Oh ya wis gak apa-apa. berarti doyane apa Heh? mosok pisang makan pisang Wah, doyan Janji. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Doyan iki ayam goreng. Bakar ngono kuwi lho maksud iki. Tak kira. Gak paham kamu itu ya. Ya. Cah meneng kok lele. Agawe ruciting tresno alus manis nengsem Yo. Aku gak tuna orang wedok ayu iki disengaja to aku grogi ya no. Aku wong wedok ayu grogi ya. kok iso grogi Lah aku kumpulku bener bojoku lho. Bojoku ndek lemu ndek mlakune. Kene, sis bareng enek tamu ahing sini. Nah. Enek tamu kula nuwun. Wagah. Bojoku ini menawa. Mas dibelak lho Mas Heh? didelok bojomu lho Alah, di live lho kadur omongane dagelan remo gugu lha apa to. Ayo. Cengkok Buparesi ya. Nah, diajari Umi niki. Oh, ngono Nah, ya. diajari Umi. Aku biyen Pak Walu ya. Pak Walu ya. Goleki si podang jenar. Ibu Nyanding bisa dadi tombo. Piye? Ngapur kowe iki. Piye? Aja kok kono ke. Begini. Dengkulku mlebu. Masuk dengkul mlebu sepang. Kok iso mlebu lho?
maksudnya kan kebayakmu iki kelandungan guru di mlebu nggon kebayak iki mau lho. Gak paham kamu. Aku ora paham lek ngono iki, Mas. Pokoke aku teko omah gak sah raup, gak sah wijik. Boroken iki ketemu omah. Ora mungkin. Mungkin. Tak dongani kok. Lah aku urung ane mau. Urung aku mau bar ngising urung Ora jawab. apa-apa, ora apa-apa. Basa ndi? Basa nggonku ora kuwi kok. Lah apa? Ngelek. Ayo, nyanyi. Oh, podang kuning. Monggo bodang kuning. Podang kuning, ayo. Iso awan. Dang.
jiwa. Bangun jiwa. Bangun jiwa. Oh, bangun jiwa. Iya, iya, Mbah. Bangun omah, bangun apa, Cik? Saged napa mboten iki, Pak? Bangun nikah ya, Dik, bangun nikah ya. Bangun jiwa piye lah arepe? Arepe piye? Arepe piye? Bangun jiwa. Lho kowe gak kowe? Padha. Lah nuwun sewu kok. Niki cah semene iki lairan tahun 2002 iku. Derek. Dereng saged, gantos mawon. Apa? Bangun nikah ya. Lali janjine. Aja, enak kae sepuh iki aja lali janjine. Anu Oh, duwe iki. Widosari. Napa? Napa? Anu, sing lawas neh, lawas neh. Bagian lawas iki. Apa? Terus nang saiki. Alah, mosok ora sido, Mbah. Aja ado-ado lho ya. Kene ae. Duwe mau keh re, ya kene ae. Ayo. Bakar bisa. Sun